Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsatu. Utai maqalah kang kaping 9. Dimungkini ngaji separo nanti separo kitab niki separo tentang fadhail Ramadan. Kunci Ramadan ini jenengan ra diwaras. Amin. Temen liwat yang pun iki. Foto tuane. Wal maqalatu tsatu te maqalah kang kaping 9 iku ngene. Qala dawuh sapa Jibril alaihi salam. Dawuh dengan Nabi ya Muhammad isma sita. Is uripo sira masita, hale kaya apa karep sira atau kelawan kaya apa karep sira. Mati urip sak karepmu ora apa-apa, tapi tetep fa innaka monggo sak menawa sira Muhammad iku mayitun wong sing mati. Mergo li anna akhira hayy krana sak temne akhir wong urip iku mayitun yo mesti mati. Manane mati ku penting. Dan napa? Sakit nikmati urip. Wa ahbib dimati be urip niku penting mati. Niku nek urip ono akhire nek mati boten enten apa. Mulane nek keren ya nampun mati niku nembe keren nembe pinter. Wa ahbib lan seneng sira man ing wong sita kang arep sira. Kowe seneng sapa ya oleh mat, tapi ya fa inna kamu fariqu. Monggo sak temne sira iku mufariqu. Wong sing bakal misai man sita. To al-mahdud ay mufariqu man tegese wong sing misai wong sita kang karep sira kowe bisa mergo yo bil mati sebab mati wa malan nglakoni sira mak ing perkara sita kang karep sira faina kamu kok sak temne sira majiun bakal den wales bihi kelawan amalima sita mergo di anal ibadah karena sak temne pira kawula majiun iku diwales kabeh bi amalihim kelawan pira-pira ngamale ibadah. In khairan lamun amal wape in kana amalu khairan. Terus ini termasuk ana itu. Artinya ana itu sawise in belau itu kana tak isi milik dua. In khairan in kana amalu napa? Khairan ku khairun moko diwales ape wa in syarron in kana amalu syarron. Pasarun moko kuwi bales. Terus ngeten nggih niki mengke kula wacana kitab Budia tapi sedherenge kula terangno menyangkut tidak biasanya Jibril manggil Nabi itu yang Muhammad. Terus ini termasuk riwayat yang ghoribah, riwayat yang aneh. Mergi dalam semua riwayat itu jarang sekali ada mukhotobahnya Jibril ngitopi Nabi ya Muhammad. Tapi memang dalam konteks tertentu yang sifatnya itu nopo istilah cara bahasa sakniki niku kados panak nopo. Mari bahasa Indonesia yo angel. Panak niku padha-padha wis 00 ning arepe pangeran. Itu kadang ya malaikat Jibril nimbali kanjeng Nabi mboten ya Nabi Allah, tapi langsung nopo. Ya. Niki masalah-masalah sing dadi nopo le. Akhirnya dadi musibah. Jadi masalah. Ketika kita nyebut Nabi, itu tentu lebih baik misalnya ngendikan ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah. Dalam banyak hal seperti itu. Tapi ada satu dua hal yang kadang kita mau tidak mau harus diangkar. Bukan karena tidak sopan, tapi konteksnya adalah konteks nafil uluhiyah, menafikan sifat ketuhanan. Misalnya ngeten ketika Rasulullah wafat, cara lahir wafat, ini wafat itu dia wafat. Niku rak Sayyidina Umar boten terima. Mangkola inna Muhammad dan maka dorobku unuko. Wong sing komentar Muhammad mati tak pateni. Fa inna ma huwa yunaji rabbahu kama yunaji Musa rabbah. Rasulullah sekarang sedang munajat dengan pangeran, kaya zaman Nabi Musa sedang nopo? Munajat. Terus wong kita robatna, wong gaduh faminhum yakin Rasulullah itu wafat, waminhum yakin seperti yang dikatakan Umar, Nabi itu hanya munajat. Ketika gaduh sekali, Abu Bakar datang. Ketika datang karena beliau tokoh karismatik paling dihormati, beliau masuk teng hujrahnya Rasulullah atau hujrahnya Aisyah. Terus ngambung keningnya kanjeng Nabi ngendikan
Tifta hayyan wa maita. Engkau selalu indah atau selalu wangi baik saat hidup maupun saat apa? Mati. Pokoknya singkat cerita terus Abu Bakar ini keluar. Berak sampean ben niru Jibril kok malah mulia Muhammad kualat. Ketika ngerti kegaduhan enggak berhenti, Abu Bakar keluar. Dia keluar terus jejer Umar. Umar gitu ngamuan ngoten niku. Lane tokoh ngamuan ya ana sanate, wong iku do men gedhe tokoh sing ngamuan, tokoh ngamuan ya ana apa? Malah kowe ora ana sanate guyu ora. Lane kadang wong Islam iku kadang wong NU ya ora kacau. Nah, ana tokoh keras itu bukan kultur kita. Lah Umar rak keras kok luwih saleh timbang kowe aneh-aneh. Nah, men kultural. Ya kadang iki ora usah ngono, sing kultural ya kultural, sing ngamuan ya ben. Sesuai bakat masing-masing ngono. Walhasil akhirnya Abu Bakar itu pidato. Khotbah itu pidato, tapi pidatone wong saleh. Ya terus ngendikan mangka naya budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa mangka naya budu wa fa inna huwa hayyun la ya. Awalam tasma'u qaulallahi ta'ala wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul apa imata au qutila. Karena dalam konteks menafikan ketuhanan Muhammad atau kemungkinan dituhankan, maka Abu Bakar menyebutnya yang mangka ya'budu Muhammad dan bukan ya'budu Rasulullah atau ya'budu Nabi Allah. Jadi ada konteks tertentu yang memang kita harus jangkar, tapi dalam konteks nafyul uluhiyah, menafikan sifat ketuhanan atau takut di Tuhan. Dan itu bagus dalam konteks itu. Tentu dalam konteks normal kita bilang ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Kayak kita ketika tahiyat di assalamu alayka ayyuhan nabi. Enggak bisa kamu ganti assalamu alayka ya Muhammad. Makanya ada seorang kiai di Jakarta itu bilang gitu, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mereka melarang kita bilang sayyidina berdasar hadis la tusayyiduni, itu hadis maudhu. Saya ini hanya seorang kiai, tetangga saya enggak ada yang manggil saya nama saya, manggil Pak Kiai semua. Enggak ada yang manggil saya langsung apa? Namanya. Masa orang lain saja dipanggil pakai Pak Kiai, Pak Le, Pak D. Masa Rasulullah yang Abdul Khalqi langsung kita panggil apa? Muhammad. Bahkan dikriminalisasi orang yang enggak bilang ya Muhammad. Maksudnya dianggap salah nanti bilang apa? Sayyidina apa? Lani kalau terang. Jadi perilaku Jibril yang demikian itu jarang sekali. Dan ini dalam konteks yang ghoribah, yang jarang terjadi. Sebagaimana Abu Bakar menyebut Muhammad dengan kata mangka ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan. Karena ini dalam konteks yang memang dengan tanda kutip sebaiknya disebut Muhammad, karena konteksnya siapa yang menyembah Muhammad, Muhammad ini mati. Dan yang menyembah Allah, Allah itu hidup, tidak akan mati. Boleh makna. Niku bener buatan cara sampean Abu Bakar. Benar kan? Karena dalam konteks nafyul uluhiyah. Tapi ya hanya itu saja, hanya saat itu saja Abu Bakar menyebut ya Muhammad. Tapi kemudian cerita yang ada di tarikh-tarikh kita, di tarikh ahli sunnah, ahli sunnah buat aswaja, buat bongso itu lah, buat bongso aswaja, bongso apa? Ahli sunnah. Ah itu dipelintir oleh orang-orang Syiah. Pernah ada orasi orang Syiah di Jakarta. Ia pakai tarikh yang sama, pakai teks yang sama, tapi lain terjemahnya. Belum yang namanya Abu Bakar sudah tidak sopan dengan Rasulullah Muhammad. Dia bilang, nih Muhammad nih udah mati nih. Oleh terjemah jadi ngono kok iso. Dari ini tapi cerita terjemah itu Rasulullah dididing-diding Abu Bakar. Nih lihat nih Muhammad nih udah mati ini. Jadi wong iso intonasine ngono terus piye. Tapi walhasil mustamiin akhirnya ngerti wah kurang ajar tenan Abu Bakar itu mosok. Apabila dikabudut dididing-diding apa? Udah mati. Padahal konteksnya tadi Abu Bakar menyebutkan mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Kamu kalau nyembah Muhammad, ya Muhammad sudah meninggal. Artinya dia tetap manusia, apapun hebatnya tetap.
Tapi kalau kamu menyembah Allah itu hayyun. Makanya pentingnya terjemah. Jadi kita ini butuh guru karena itu ya. Kalau sama-sama teks yang sama dengan guru yang berbeda, dengan akwal tradisi ulama yang beda, akan beda pula maknanya. Lan cara kula kiai-kiai wae kadang-kadang ditang teng aja akeh. Kiai-kiai nak kowe dadi kiai jaga kesempurnaan habis umat. Kadang-kadang kiai yo rontok-rontok coba seneng rondo, penting aja zina. Dan wong ora kaget nek ana konten macam-macam biasa wae. Karena kalau mau ngamuk Mustafa ini pas sampai masjid kalau teko jam 3 seberapa tamu. Awas ya nak bojo, ora tak murid dunia akhirat. Sale wong busuk, sale goblok. Misalnya begini. Kiai itu menungso ya wong lanang. Ustaz juga apa? Terus sale seneng rondo. Terus ora kok Kiai Mustafa itu meragukan kekienannya biar kok katut. Nah cara kula ya biasa sing haram ku dino demenan. Nah SMS-an hukumnya ora roh ngono iku. Mlebu apa ngono? Haram ta halal. Barani haram ora ketemu wonge. Barani halal menjurus. Cara kowe cara tak kriting gitu. Tapi apapun itu kamu harus familiar bahwa biasa. Piye-piye ana cerita Nabi Yusuf, Mustafa tamu. Kowe makili nirokno Mustafa tamu. Yo wedi ya kira-kira. Nabi Yusuf wis sak kamar mbek Zule kok yo meh tenan. Tapi ra sido. Artine wong nabi diceritakno meh ra sido ora apa-apa. Kok kowe mbayangno kiai iku setek? Cara aku krungu Mustafa iku seneng rondo. Aku guyu kok. Oh, gak subet jenggot. Pas ora tak anggap terus tak guyu. Mesti tak kok karo gendar rondone gelem. Geboten aku. Rondone gak ada akal. Paling potak guyu. Karena kalau kamu terlalu anti demikian, kamu akan anti Nabi Yesus. Belum cerita Nabi dengan Zainab. Orang itu cerita macam-macam. Kalau halal ya halal. Nabi itu senang Zainab halal dikongkon pengiran. Zainab senang Nabi yo halal, Nabi ku tokoh ya normal. Nabi Dawud disenengi wong itu. Makalah dhisik ning kitab-kitab samawi ana alamat Nabi disenengi wong itu. Ora kok seneng wong itu disenengi. Lan nak wong kiai urung pati akeh sing seneng urung pati kiai. Cara kok disenengi lho bos ora. Sofia iku anake raja binti Huyai. Iku muan telepon jenenge Muhammad. Mergo mateni pamane. Ya tentu ndak Nabi sendiri tapi pasukane. Akhirnya Sofia penasaran sing jenenge Muhammad itu sapa? Wong kok mleteni ngono iso ngrubah dunya. Sofia ku wayu, anake raja. Krungu jagongane bapake mbek pamane. Qad alim ta'annahu la nabiyyun mau'ud. Kowe ayo ana Muhammad itu nabi sing mau'ud. Iya, tapi awak dhewe iman iku rugi, awak dhewe ora dadi tokoh, ora usah iman iki mbok menawa. Walhasil akhirnya perang, ana perang Bani Musthalib, perang kok waktu. Sofia iku melok, umuk kepengin perang iku kalah. Terus nak aku kalah, kecekel ben roh sing jenenge. Wong bareng roh tenan, wong mau ganteng ngono, ku langsung pas ning medan perang niate mateni. Mantel. Bareng roh Muhammad ganteng. Ora mungkin wong koyo ngono iku pendusta. Ora kok Mustafa ini mungkin banget. Masih aja konten sultan iki. Monggo ora terima mungkin wis terjadi bolak-balik bodone ora mungkin kok. Ngadeni. Kita nabrak uang bareng. Kriminal kok. Tapi kula menyang iku ning ngarepe wong tok ngurangi dosane. Artine ati kula nu hormat. Kejo niro aku dosa. Barang rawaje Rasulullah itu hilang gedine. Malah ndonga yo kalah. Nak kalah ben dadi amat ditangkep ben dadi garwane Nabi Yusuf ku Zulaikha yo edan tenan mbek jenenge Nabi Yusuf. Jenenge Sarah pol senenge Nabi Ibrahim. Hajar ya semono. Iki perlu tak terang, ben kowe ora gampang suudon mbek toko mbek iki biasa, toko sering itu biasa. Tapi gawat tuh seneng rakyat sampean. Gawat tuh lampu merah itu, no? Sampai garwane Nabi ku nak cemburu. Wong jenenge wong itu cemburu, iku matur ya Rasulullah la tutalliqu.
Kulo niku jenengan rapati seneng lola penting amun dipegat. Kulo kepengin dadi zaujah tukal bil jannah. Kulo tetep kepengin dadi garwane jenengan bil jannah. Aisyah kaya apa cemburu. Saudah kaya apa cemburu. Tapi kabeh ku yakin nak mereka itu zaujah Rasulillah bil mulane wong ngaji be ulama aja wong khusyuk. Wong khusyuk ku ngawur. Ibadahnya bener, khusyuknya bener, tapi nak fatwa ilmu ngawur. Mulane Mustafa sering tamu. Nak sing khusyuk liyane Mustafa rasa perasaan iki Mustafa tok tamu. Mulane DR. Aku tahu ngaji ning kitab Fathul Bari Sharih Bukhari. Wong wedok wong paling ra iso nyimpen nak gething sing lanang. Iki rumono tenan. Sebab itu min ayatin nubuwati adalah nabi iku bojone akeh. Tapi ketika Nabi wafat, semuanya berlomba-lomba itikaf ning masjid, sering ibadah. Umpomo Nabi ku Nabi palsu. Ini dari Fathul Bari. Orang paling bersaksi kepalsuan Muhammad adalah istrinya. Karena wedok ora iso ngempet nak kecewa mbek sing lanang. Apa meneh dimaru. Nak nganti dimaru wae ijek terus do dadi wong salihah, ibadah seneng wiridan seneng. Itu nunjukno nak nabiyun apa bojone wae ra iso komplain. Apa meneh wong li. Mane ngaji mbek ulama ben roh tenan. Justru kualitas kenabiannya itu diuji mergo bojo akeh mesti nak iku nabi bar wafat iku bojone dadi wong saleh. Zaman sugeng ya do rebutan dadi wong salihah, badhe wafat iki ya do rebutan dadi wong. Lha umpama nabi ku wong sing gedabus. Wong liya ora roh kan bojone roh, apa meneh dimantelo dimakruh. Mestine wong paling ngobrol eleke nabi, tapi ternyata tidak. Iku nunjukno nak nabiyun hakon. Kowe itu ilmu ngene kok wong khusyuk ae ngaco. Tapi aku berarti gak kok, bukan berarti aku rakus, aku ya wong khusyuk, tapi kan ora ngetoro kok Mustofa terus nak mlaku dilo omongan hati-hati kok opo. Gak sok. Gajal tes kirimi gambar. Dibusa jadi teman tak apa. Buka busa bocor. Ada HP murah kena dikirimi HP. Dua HP nak kelihatan karuan. Error. Jadi wong biasa wae. Wong ngamati ulama itu nganggo ilmu. Aku yo kiai yo sering diswani wong ayu rondo macam-macam biasa. Ojo mbok amati mbok khusyuk ojo ban mbok rondo. Biasa wong tamu dia tamu biasa wae. Ya misalnya itu coba biasa ya Ustaz juga manusia. Sementing ojo zina, ojo dosa gede. Sing haram itu zina. Ini penting kula terangno karena saiki muwabah gitu. Barang sing zaman Nabi, zaman sahabat iki saiki jadi mas. Oleh artinya ngene, seringnya itu korban. Yang kena hukum itu subjek bukan objek. Saiki ana Mustofa liwat. Mustofa mlaku apa ning musala. Sono rodo ayu metuke ning dalan jarak katokan cekak. Terus Mustofa jenenge tangga takok, "Pak, iki badhe temu ndi?" Ini badhe temu salat. Mustofa terus lah badhe nopo? Niki badhe salat terus Mustofa ku asik tenan mbok mergo tangga ora roh. Iku pangeran sing besok. Kenapa dia lama-lama jangan niku ora roh aku motive apa ngormati tangga apa iman ora roh. Iku kan benahu benahu. Ya urusane apa? Benahu Fabina. Saya kita bedek. Mustofa ini subjek apa objek? Objek kan karena dia mau lewat tahu-tahu dioroi dari Mustofa. Jadi wong kudu bedakno sing kena hukum iku fa'il ora napa? Maf'ul. Ini penting kalau aturakan itu di semua bab. Sebab itu mulai dhisik ya biasa kalau Sunan Bonang itikaf ning gone langsung. Ana wong wedok edan dene jenenge Putri Cempoyo ora kepen dikaro Sunan Bonang. Dene itikaf dinteni. Wah, wong Kamboja dene adarane Cempo. Biasa mulai dhisik itu menarik. Wong ku seneng. Kowe tau ditertai rondo. Urung to? Awang ayu mesti ora elek. Urung. Ya ora kiai. Jadi malah ini penting ngaji be ulama ya. Jadi tak baleni malih. Ketika Rasulullah sugeng niku Siti Zainab. Niku rak sing bahkan nikahnya itu dibahas di Quran. Niku gawe tampar teng masjid. Tampar itu tampar. Didapat ning gulune supaya nak keturunan ora iso. Robatun nafsaha fil masjid. Robatun nafsaha fil masjid.
Terus garwane Nabi yo melok iku kabeh. Sampai masjid itu ada beberapa sekte. Ono Aisyah, ono Zainab, ono Sofia. Itu termasuk Nabi mun di akhir hayat. Terus Nabi rawuh mahadil hibal. Iku akeh tampar iki. Mereka terus gitu. Azwa juga ya Rasulullah ya atakif nafil masjid. Sekarang sampean bayangkan, mungkin enggak seorang istri yang dimaru dengan didikan orang nubuah, saya ulang lagi dengan didikan tidak nubuah. Kemudian kepengen niru suaminya, padahal wong dimaru anane belum. Wong iku dimaru kok lomba-lomba iktikaf, lomba-lomba ibadah. Umpama mereka gak roh nak nabi-nabiun hakon, gelem gak? Gak jaga mesti bocah takut. Mboten. Artine nak nganti bojo sakmono iki kok sepakat iktikaf, sepakat dadi wong shalihah, sepakat komitmen lillahi kalimatillah, iku ora ana liya mergo mereka do ngakoni nubuwat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah ora ayu-ayune wong, jek enom bisa. Iku nak turu, iku metantang ning ngarepe Nabi. Mau ora ro basa aluse dadi basa kasar yo. Loro ken tak takoki ora ro. Turu mlumah opo ken? Turu sing madhep langit to ora ken. Lekar. Ya elek pisan to, Mbak. Oh, elek. Saiki misale iku ayu lho kira iku ayu. Nabi ku ora duwe gon musala kok kiai-kiai saiki kan nengkek to ono gon turu gon musala. Kadang turu yo turu. Cuma Nabi kusnudoni wong mara gon salat dadi dikusnudoni. Tuh kaya to artine kiai ngene. Kayane ono kamar turu, nang kamar salat, terus rono malah dak turu. Iku Nabi boten, Nabi ku simpel. Dadi Aisyah gon sare terus Nabi ben salat ya salat. Iku dari Aisyah. Turune kok apa? Rumah ya? Rumah. Iku Nabi sholat. Iku jari Sayyidah Aisyah tak bar no dekne sholat. Ngadeg ya tak bar. Aku tetap rumah. Lagi nak Nabi besujud, kakiku tak tekuk. Terus Nabi iso napa? Kalau nate ngrungokno Kiai Pasuruan wong bener ora pokoke pidato pas acara nikah kula. Ya iku umpama ora ditekuk, iku sujud yo pas iku. Wah, iku porno ngawur. Iya ngawur. Tapi halal lho, ora usah garwa lho. Kowe aja macam-macam. Artinya dulu hubungan Nabi dengan istrinya itu luar biasa. Bojone wae duwe riwayat. Jamane Aisyah ngendikane lho, kan rumono bocah awas. Ya mesti rumono. Aisyah sing ayune ngono diriwayat. Kenanganku mbek Nabi rumangsamu piye? Aku kangen mbek Nabi wonge ganteng. Tak wori jebule salat. Akhirnya aku wis ngalah. Mundine nek wis kangen kekasih iku mesti aku kalah. Mesti kekasih iku Allah. Sampai suatu saat ini salat wis tak lewangi mlumah. Tetep diterusno salat ya. Mulane wong perang kok awas. Bojomu mlumah ora salat sih. Lah kowe bojomu rayu lah mlumah salat to. Ora usah ayu wis pokoke asal wedok. Asal pas gelem. Kan syaratnya bojomu kan pas gelem bareng. Nah kurang bojo ora gelem itu. Ya iku capek jenenge. Artinya bojo wae ra iso bukan Nabi. Sampai Aisyah sering cerita, aku nak karep Nabi. Kamane karep sing khase wong suami istri wis putus asa. Kemudian Nabi wis kalah ambek giroe mbek pangeran. Aku wis ngalahno giroku demi giroe dene mbek pangeran. Sampai akhirnya protes. Protesnya ya ilmiah, ya Rasulullah. Apa betul ini kau lakukan semua ketika roh nak warimat kodamahu napa drama Nabi pecah melempung mergo saking suwene napa kiam. Saking suwene napa salat sampai sujud. Kenapa engkau ini lakukan semua? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara. Allah sudah menjamin engkau diampuni segala kesalahan ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Sing wis liwat sing apik. Jawab Nabi no. Afala akunu abdan syukur. Justru aku wis disepuro pangeran itu bentuk syukur. Aku sujud terus. Oke, itu contoh ideal. Tapi Nabi punya contoh-contoh yang enggak ideal. Tentu tidak sampai haram, seolah tidak benar.
Nabi ya diutang ke sahabat, dia tahu ditagih. Mergo mau Nabi ra diutang terus kabeh wong duwe syarat-syarat kiai ora tau wong wedok, ora tau diutang, ora tau dihak ada misak donya ora ono kiai. Wong kabeh kiai diutang. Yo do gadeno BPKB yo. Jadi ideal itu masalah. Kowe nambahno nyaratno ideal tambah donya iki rusak. Mergo ideal ora mungkin ana ning manusa. Masyhur kan Nabi ditagih dia padahal di depan umum. Ketika yang nagih itu kasar, anu sahabat yang pengen menghardik yang nagih itu, malah Nabi santai. Innali sohibil haqqi maqala. Orang yang dirugikan itu berhak mencaci maki. Nabi yo mesti ngene. Wong sing nagih wong medhit, Nabi utang pedet cara Indonesia, ngutus sahabat kok nyauri sapi. Ketika disauri sapi, sahabatnya komplain, utangnya jenengan pedet kok nyauri apa? Sapi. Tapi Nabi jawab enteng. Inna khairukum ahsanukum qadwa. Utang sing apik ya sing apik nyauri. Mulane kata kiai, misalnya utang 1 juta kok kesuwen ya urip 1 juta. Ayo mboten riba. Khairukum ahsanukum qadwa. Mulane ilmu cuma amen haram riba iki yo kira karuan. Bola-bali sing keliru ya wong kudu. Mulane tak pamuk terus. Saiki pedet disaur sapi. Cara Mustafa fakih sing ngene iki, rai-rai ngene iki. Kira-kira jawab apa? Riba yo. Haram mbahmu itu ngaji ku sing apik aja kok roh haram riba tok. Nabilah tahu diutang pedet disaur akhirnya pakai bahas sing darani riba itu nak bayar lebih ada akad fisul bil akdi ketika tapi nak iku murni keinginan sing utang dan tidak ada syarat maka yang disaur boleh Jeleng pun ngaji. Ije. Awas. Ben wong ngerti. Ternyata ini memang ya itu tadi malah ngendikan ulama. Nak nganti sober wong wis nyarat to ideal ning ulama, iku min asrofis saah. Kiamat iku runtuh. Perkarane kowe sombong mergo nyaratno napa? Ideal. Lan kula jarak ra kudu. Kalau ada kata kiai ini Mustafa, Mustafa itu bersolat kopiah itu tenang. Ben kopiah itu kopiah kiai, lapor Mustafa itu kopiah. Malah riak, pamer ini celeng itu gunanya apa? Mana? Yes biasa. Tomisoi tak misoi. Cuma kadang saat itu, tinggal dan buta, wes kudu. Mengunak tu misoi ramah lah seperti ini tak ada. Repot untuk dia. Pertama ketemu tuan tak wah, mulu kebalik. Ya Allah, bisa dikirimi wong ini. Jadi biasa wae. Jadi roh donya gak ideal sing biasa. Sebab itu Allah istilahno dari Allah ra ghaniyun hamid. Rumakno iki Allah zat sing ghaniyun sing ora buta. Iku wae istilahno zate intuk ridu wa qardon. Jajal iki terjemah. Intuk ridu lamun mutangi sira kabeh Allah ing Allah. Kefatu itu wa ghaniyun wa ma fil ardi kulli milkun lillah. Kabeh dunya wae Allah, tapi Allah istilahno zate apa? Intuk ridu wa qardon. Saiki wong nak perang iku istilah apa? Intan suruh wa, nak kowe nulungi Allah yang pakai panasiruhu wa qad kana huwan nasir. Bagaimana mereka menolong Allah padahal hakikatnya Allah adalah yang menolong. Tapi Allah mengistilahkan zatnya intan suruh wa yang suruh. Kesannya malah Allah yang ditolong. Makanya mufassir-mufassir ngendikan wa hadza min tanazzulatil maula. Iki sisi-sisi sing Allah gelem tanazzulat, gelem ngaku seakan-akan ditolong, diutangi. Kowe terima kiai sombong. Ora karuan koyo ora butuh wong li. Oh geblek. Gak roh aku. Mbok nak sampean alim kowe mbok, tapi nak saiki pokoke sementara iku pokoke ora aku. Kok sementarane terus ora bisa bersaing. Mulane wong kudu mikir. Jadi Allah sama delok tentang tafsir sawi. Wa hadza min tanazzulatil maula. Jadi kadang Allah istilahnya zate ya untuk itu wah. Coba ha itu jadi makhluk be. Makhluk itu objek apa subjek? Objek. Jika kamu ngutangi Allah, jika kamu menolong Allah. Coba kita perang ditolong Allah, kita hidup pakai kerajaan Allah, pakai milik Allah. Tapi kok Allah istilahnya ketika ana wong nyumbang masjid, iki bantuan, iki ngutangi. Padahal kan nggak mungkin Allah punya utang. Wa ma fi hadzal alam kulli milkun lillah. Semua ini milik.
Iku mau Allah tak ngajari gue ben kadang buta wong liya. Tapi aja buta terus ngel-ngelo. Wae wiling-wilingan aku iku ora napa di. Iya. Iku penting kula aturane. Kok saiki zaman akhir wae wong aliran ormas-ormas sing kabeh dunya sawangane kudu sempurna. Indonesia kok kiai saiki berduwe. Kiai saiki fasik kabeh zaman akhir ora ono sing kena dinut, kabeh salah. Ngono iku yo kok ana penggemar ya aliran. Padahal Rasulullah jelas ngendikan ing Sahih Muslim, "Idza qala ar-rajulu halakan nasu fa huwa ahlaku." Jika ada orang komentar bahwa zaman akhir atau zaman mana saja halakan nas semua orang manusia sudah rusak, fa huwa ahlaku. Dia adalah orang yang paling Mulane nak ngomong rusak nyebut sitok Mustafa ono dadi musika ora kok hadir wong. Tapi aku ngakoni Mustafa iku kusuk, kula ngakoni. Kula hormat, sering lho tukang. Tak tukang nopo kok sering tak. Ya Allah jika boten mendesak nggih boten usah Mustafa mlebu neraka. Tapi jika itu engkau anggap mendesak dan jadi kebutuhan neraka nggih, ya monggo. Kali iso neraka itu tertarik. Aku nyekso wong beli ku biasa, pengen nyekso wong kusuk. Rasane piye? Ya iso wae, neraka yo kacau tenan. Neraka itu saking kacau niku nek ditakoki pangeran. Ya manaku li jahannam halim talati wa taqulu hal min. Lan neraka itu masalah ketiga. Tiap takoki pangeran mesti dileboni wong jutaan atusan juta. Takoki pangeran wis bek nduk. Tiu do mirip anas jeneng pangeran nang ngitopi neraka iku anas. Halim talati kabeh riwayat itu pakai anas. Halim talati tiu wedok. Nduk wedok. Hal mim aji ditambahi iki. Nah swarga takoki wis meneng. Piye? Dadi mau jadi swarga ku koyo ora minat ngomong sampe kowe. Neraka ditakoki. Cara Mustafa gelem, oke.